Maka dari itu, yuk kita sambut dari rombongan trio PHK Cak Brecel CS. Kasih jalan dong. Oke. Waduh, luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjang lebar, uluk salam dulu Pak Dad. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali dengan kita, yaitu Brecel CS atau Trio PHK. Dalam rangka tasyakuran pembangunan kolam ikan lele Bapak Itu Gombloh. Matur banuan Pak Itu, sama dibalik ulo sarinsang. Semoga Pak Itu Gombloh semuanya sekeluarga diparingi sehat panjang umur. Amin. Diparingi rezeki yang barokah. Amin. Akhirussalam, wassalamualaikum.
Pak ya. Enggak boleh berhenti. Ya, ya belum dakel ya. Kita harus dakel dulu ya. Terima kasih. Adik iki ditimbali karo Pak sapa? Bapak Ito. Bapak Ito iki wis rasa syukur. Rasa syukur dalam keadaan pandemi seperti ini. Ya. Pak Dito itu masih peduli, enggak gede. Pak Ito masih peduli dengan pelaku-pelaku seni seperti ya. Ini. Alhamdulillah, terima kasih. Mudah-mudahan Bapak Ito selalu diberikan kesehatan, amin. Selalu kan diberi rezeki yang agung, yang barokah, yang halal untuk song ibadah. Dan terima kasih juga kepada Ibu. Ibu siapa? Nur. Nur siapa? Nur Hayati. Kata saya Nurutin. Bukan Nurutin itu laki-laki. Nur Hayati, Bu Nur Hayati, matur nuwun. Sampun WhatsApp kula. Apa WhatsApp-e? Yo, Mak, mau ngomong ulang tahun jadi Kas, iki tasakuran. Tasakuran ya. Mripatmu pura moco to. Kene. Lah sak sing tak omongne sapa, Bu? Siti Nur Hayati sapa? Mbah. Kuwi wong liya duduk sapa-sapa. Kuwi arep nanggepne to. Iya. Masyaallah. Bu Nur Hayati. Bu Nur Hayati itu adalah nama yang luar biasa. Nama artinya apa, Mas? Enggak ada artinya. Tanpa arti itu. Nama itu membawa rasa. Nama itu membawa rasa. Membawa rasa. Arti. Membawa arti. Nah iya, rasa dan arti. Kalau oh gitu. Arti saja tidak ada rasanya gimana. Lali kahanan itu tahu ada tadi ya lagu. Iya. Tahu kamu ya. Oh pemanis saya ini jeneng ini anak, jeneng ini ponakan itu tuh sing apik. Anakku itu loh ponakanku sing di, sing ning Banyuwangi ini. Aku duwe tangga dulure 6. Iku bab. Anaknya 6. Anaknya 6. Bapaknya jenenge Sapi'i. Oh iya. Ini kabeh mburi tiga ipi. Sapi'i. Sapi'i mburi tiga ipi. Anu i. Pi'i. Sing nomor siji siapa? Ya GPI. Oh iya nomor loro? Ropi'i. Nomor telu? Lupi'i. Nomor papat? Pati'i. Nomor lima? Mopi'i. Si nomor enam tak liko mbae. Roh mbae. Roh ora? Enggak roh. Iya. Bisik nang aku. Lah kok malah njaluk rabi karo aku. Iki lho. Nomor 6 ki sing apik. Sopo? 6 piling. Oh, 6 piling. Oh, berarti nomor 6 rodok nakal, bocah rodok nakal. Tapi enggak seperti itu, Pak. Dan Pak Pak Ito itu bekerja ada di Dinas Pariwisata. Koncone Pak Waras ndek iki. Kampur awe. Ya. Seling toh, Pak Waras. Pariwisata. Ya. Ya bagian kerajinan. Kerajinan ya. Menganyam bambu. Oh menganyam bambu. Oh layak nih buri mau kok. Di belakang kurungan tok. Oh gitu ya. Tapi Pak Ito ki senengane manuk, Dad. Manuk? Iya. Duh tenane. Loh nih buri aku ditawani, Mas. Saman pengen kutut atau pemprit utawa apa ki podang. Oh, berarti awakmu ki yo ngerti manuk, Dil? Enggak. Sumpah. Ngerti. Ngono ki. Kok iki nek ditakoni ngono mesti wes. Apa mesti aku ngono? Aku mesti ngono kuwi lah nyapa. Kamu tak Iza, mau bikin tak Iza, mau. Dari saat kita takut di masalah. Iki kan lele. Isa. Masuk manuk ya seneng lele. Saat kita. Wen dengen ane mah bengis. Apa? Anu nggak kayak duit. Benane anu loh mbak tak mengi. Lah. Berarti. Wilamongan. Benane. Penyanyi rada apik sithik teko iki lho. Mbak anu dik lah kok sampean nyeluk ya beb no langsung 350. Mbok udah ti. Wis ono nyapa tadi to Dad. Ya jajal kok nyeluk. Lah lah paling yo utang gue. Ora iki tenan. Nanti kas mundi kok iki. Iki enak ngene. Endi? Wes ayo. Dudono. Wes enak. Ya, Dad. Sampean nyeluk ya ora apa-apa mbok masa to wajah koyo kakung. Gue nyeluk tetep. Jangan jajal teko sayang. Sayang kuntet. Njer. Terima duit bayaran iki lho Pak NKB. Ya. Cukup dhewe. Heeh. Ayo nek wani cukup dhewe. Ayo. Iya ayo, tenang. Gede. Ah. Saman iki lho diapusi batang yo gelem mae. Enak apane? Enak apane? Grenjel-grenjel. Diomongi aku kuntet. Lung kuntet kok nggowo ngesai duit budal ini lurus seket nggowo wis apik wisan. Solar lu utang nih pom bensin bisa lagi. Uang tak omong itu dat, uang itu kudu harus kebak rasa syukur Pak. Rasa syukur. Lah Pak itu ngomong manuk mau nanti, wis. Urung. Manuk apa? Manuk. Tenang. Wah. Manuk. Saya kita tak tahu nih. Iya. Manuk apa sing seneng ini bengak bengok. Yes. Aku lah manuk kademen roh aku. Manuk apa manuk kademen? Ayo. Hah? Manuk kademen. Ya manuk, anu apa ki? Kudanan.
Masamu manuk nek sing apa ki sing duduk wedi ne mari pasir. Apa ngomong? Duduk kuwi. Iku manuk ademen. Iya ta? Ademen. Iku lah manuk ademen. Ya iki tak takon manuk apa sing bengok banter sing gak iso diapakne. Ayo. Gak kuwi gak lamongan wis sori sini. Iya. Manuk apa sing bengoke banter? Enggak. Manuk anu mprit. Iki bengok iki. Bung empret prit. Iya. Cucak ijo. Salah. Kutilang. Ah, salah. Yes. Kurus tinggi langsing. Duduk kuwi. Duduk. Anu apa ki? Terkuku. Kurus kuku. Iki bengok. BK. Salah. Manuk BK. Manuk BK ku poe enek kuwi. Lho BK ya betul. Pitik. Oh iya, pitik. Manuk apa sing bengok? Manuk kecepit selerekan. Wah, yang bawa nggak bengak. Waduh. Sama ntar mbak. Tapi kau ini tahu loh. Iya tau. Manuk kecepet selerekan. Aku mau kalah. Apa? Manuk apa sing ning bentau ning Mekah? Manuk umroh. Umroh di yang gue manuk. Emprit kaji. Emprit kaji mesti rono Mekah terus. Mono. Iya, nasi burunya putih-putih. Ya, itu emprit kaji. Manuk sini mbak. Manuk apa sing senengan ning Roma? Wis, ya. Yeah. Manuk apa sing seneng Roma? Anu, apa ki terkuku? Manuk kecepit selerekan. Senengan ning Roma. Manuk sing gampang golek wedi pasir. Manuk apa sing seneng ning Roma? Manuk gereja. Oh, gereja. Oh, ya rono ya. Biasa bedhekane ra ngono kuwi iso ngono kuwi. Tak walik. Aku lak ngomongne masalah mana? Aku duwe aku duwe lagu. Apik iki tenan. Moh paling godhong jati. Gah. Malah aku mesti ngono kuwi lho. Manuk-manukane ya lagune cucak rawa. Manuke manuk. Lah lagu lawas yen adane Mas. Ya kene. Yo. Apa? Apa as? Kowe genti kowe sing kari aku sing gawe. Yes. Manuke aku se. Kowe kudu lucu lho ya. Tak balik ya. Ya. Manuke cucak rawa. Cucak rawa bengok bantere. Dawa buntute. Oh. Goblok kan to kowe. Goblok. Ndak ngerti aku sih lho orang mbok setel kok. Lah. Mau ora gelem semayan. Manuke cucak rawa. Cucak rawa. Buntute sing akeh wulune yen digoyang ser ser adu penake. Ngono lho, tak goblok. Yen digoyang ser ser adu penake. Apal ora, piye? Apal. Yang yen digoyang ser ser adu penake. Eh, boleh nih pisan, Kas. Yen digoyang ser ser adu penake. Wes, apal? Ya, apal, ya. Manuke cucak rawa. Yen digoyang. Cuk. Pengarep goblok kok ngarep. Ya ngomong kok ngarep to. Arep mburi. Goblok. Ngomong kok ngarep lho. Kok ngarep memburi. Iya iya. Paham ora? Ngarep mburi to. Piye? Kok ngarep memburi. Memburi. Manuke cucak rawa. Kok ngarep terus memburi. Kuntet. Kene tak wari. Goblok kowe iki. Jadi kok ngarep mburi. Ngene lho koyo aku ngene lho ayo. Manuke cucak rawa. Cucak rawa dawa buntut. Bener iki. Waya aku sing ngedoli. Duh, piye awakmu iki? Aku iya. Aku. Iya. Gentenan waleh tet rono terus. Goblokmu. Manuke cucak rawa. Cucak rawa dawa buntute. Enggak no. Beda to, Dad. Manuk ceriti. Manuk ceriti kok nutuli pari.
tak wedok manis sekali. Bareng tak cedai tak elus ning pipi. Iso. Iso. Mertele jancuk. Tak ora oleh ngono kuwi pasamu. Kleru aku. Yo iya. Angel ora kene-kene. Angel ora kene-kene. Gak warai, tak warai jajal. Manuke, manuke. Manuke, jejer siji. Jejer siji ning dhuwure pari. Anak-anak wedok kok metu bengi. Manuk dengomo notoli pipi. Lho, ora terus disuk-usuk pipine goblok. Notoli pipi ya. Ya, ngono lho. Aku mau seriti malah. Ya. Mbok ganti ya, manuke, manuk-manuk terkuku. Manuk terkuku. Kok nggowo palu. Kene paku kok tutuk. Manuk nggowo palu matamu picek ya. Lah piye? Weh, jangan ngono-ngono. Goblok. Manuke. Kene lho. Manuke, manuk, manuk terkuku. Manuk terkuku karo maku-maku. Ora arek wedok kok nyekel gulu. Manuk dengama nutuli pupu. Ngono lho, Dad, goblokmu, goblokmu. Ya, paham. Mangan opo-opo to? Ora anu notol tok. Ya. Manuke tak dalok jempol kalong. Kalong. Wes mbok ganti-ganti lho. Lho, ya ampun, wong pinter kok bisa. Sik to, sik. Biar dia mau. Manuke tak delok jebul kalong. Mlaku-mlaku miber ning jero gentong. Rebe wedok ayu moblong-moblong. Kowe tak cedhaki kok nutul bokong. Ora kena ditegakne tangane. Karena tangane ora kena ditegakne. Suwi Mas ora tau tanggapan, Mas. Anu manuk beruk iki kene duwe ora? Beruk. Apa manuk beruk? Beruk enek. Oh enak toh? Enak, banyak enak. Manuke, manuke, manuk beruk. Manuk beruk. Kok ini sore jeruk? Kenara bedok. Tenguk, tenguk. Kena tak cedai. Kok nutul? Turunannya kapuk. Eh? Turunannya kapuk. Loh, nyapa kapuk ini? Oh, batuk gobloknmu. Gak kena turun. Barangnya nu, tak lu. Barang manuk dengong lah kok nutul batuk ngene lho goblok nutul batuk lah jajalne jajalne yo manuke manuke manuk bro manuk bro kok ning isor jero enek arek wedok lungguh tengok tengok ngene bareng tak cedhaki kok nutul batuk lah kuwi baru hebat batuk ndak nek Pak, ini lah gobloknya. Ngawur. Ngono, jadi melakukannya. Batuk ini bangunnya ini gini? Gini. Ini cawetok gini ya? Gini no. Cawetok ini batuk ini gini. Apamu ya batuk, cawetok ini ya batuk. Gini, bep, sini sama. Jadi, mikanomik. Gini, satu dulu aja, nanti dua. Tad, gue apa gini? Ini lah. Bujomu lo jauh lagi, Mbok Vario. Nyapa? Bujoku nyapa? Enggak. Bujoku merongos? Enggak. Ngomong gak merongos, weh? Enggak. Timbang nih bojomu ngelok nih kancah nih bojo nih merongos sih. Lo rati aku sih lejong ngelukwi, dagel-dagel tapi di depan umum. Lejong ngelukwi, lejong karpe dewe weh. Loro ya loro, bolak-balik brengan apa merongos-merongos. Ya bojomu merongos apa? Ya ya merongos tapi di depan umum lejong ngini-ngini ke isin aku sih lejong ngelulah. Ya weh lah. Ya jauh nesu lah, dat ngunai. Lengunai, mpamanai kisah kamu nesu bro. Mereka tak jual dengan ini, bujuk gelap. Orang, pirang-pirang ini tanggapan anakmu. Merongos-merongos. Ini tenanan, gue cungono. Loh, orang ini maksudnya bawa ini. Orang harus. Orang-orang nyekel, orang guyu, orang guyon ini tenan. Berarti tenanan ya? Iya. Berarti umpamanya bujukmu gue dijual ini semua gue ya? Loh, ya mau wajan aku setia. Aku ngelok ini bujukku merongos-merongos. Iya, cungono. Dan timbang ini bujukmu. Nyapa? Sayu, aku seneng. Loh. Jangkrik lah kok. Lah kok malah nyenengi bujuknya kancane. Picek kowe iki jane. Lah sing picek iki kowe. Lah kena kancane bojone kancane malah disenengi lho. Goblok. Kancane kuwi asu kowe. Lho. Kowe kirek kowe. Asu kowe, kirek. Terus nyapa kowe? Ya ora apa-apa. Lah iya. Nyapa padha kewane. Lah iya padha kewane arep nyapa. Mbok meneh Pak, iki sing di omah teko. Lho, Pak itu ndek nanggap sapa to?
Dagelane. Dagelane sapa? Asu karo kire. Oh iya iya. Ya ndak apa-apa ya, jane sudah. Kene kene, Mbak. Namanya siapa? Adik Bulus ya. Saman. Sing cantik iki lah, kene. Bocah kok ayu tipek dhewe kene. Set. Piye? Ngomong ni bojoku jol nang Pario. Airok. Enake sapa ya? Nadane saya tak kenal sih. Tak kenal maka tak sayang katanya. Kamu sayang siapa sih? Sayang siapa? Kamu sayang siapa? Udah punya anu apa? Mati ya? Aku hidup itu. Kenapa? Ya. Namanya siapa cantik? Risma. Risma. Asli dari mana sih? Blitar. Blitar sini aja. Iya. Deket ya? Deket. Blitarnya mana kalau boleh tahu? Doko. Wah, gunung dah. Oh, anaknya Pak Doko. Huh? Anaknya Pak Doko. Dalang goblok. Doko, untuk ke sana. Doko, ya. Wong lek bocah gunung ki mesti ayu-ayu. Dari Doko ke sini yeah. Tadi sama siapa? Sendiri. Ah, nanti pulang jangan sendiri dong. Gimana barengan? Biar dianterin siapa gitu loh. Apa saya? Jangan sama ini. Sama kenapa? Siapa dong? Kalau kamu pasti dienggokkan nanti kamu. Bahasa apa dienggokkan? Terus sama siapa? Sama aku aja. Oh gak gitu. Enggak apa-apa kok. Aku itu sangat perhatian sama perempuan. Jadi pada malam hari ini aku sangat merona. Merona apa merona itu? Merahmu itu. Oh gitu. Aku jadi gini. Gimana? Aku menyesal banget. Karena? Ya nyesel loh, memang kurang-kurang nyesel. Gila kan? Aku menyesal banget. Karena apa? Kenapa kok aku gak deket rumah kamu gitu. Oh gitu. Kan kamu itu wanita yang sangat... Sebentar, kayak ada yang nusuk-nusuk di belakang. Kayak ada yang nusuk-nusuk gitu di belakang. Bakung. Gini lah gede lah saya. Gimana? Kamu, aku sangat terpesona sih sama kamu. Oh gitu. Kamu asli Doko ya? Doko. Masih single ya? Masih single. Kriteria laki-laki yang seperti apa sih? Pokoknya yang... Ndek-ndekan. Oh enggak. Ndek-ndekan. Yang panjang dan besar. Piuh. Ya. Dat. Ndak piro biayamu sekolah kamu? Nek pancen kowe jek sekolah ngomong piro sangemu bendina? Kowe kriteriamu wong dhuwur-dhuwur apa mesti wong dhuwur dhuwit? Saya tidak butuh uang. Apa? Yang penting besar dan panjang. Nek badannya maksudnya itu. Lah iya wis ngerti besar dan apa kuat? Belum tentu wong dhuwur iki kuat. Oh gitu. Masa sampean ndek aku dhuwur? Heeh. Dhuwur. Ndek dhuwur. Ini lho dat goblok. Piye. Loh, nanti bocah kamu. Ini tangan kamu. Gimana? Agak mundur sedikit. Agak mundur. Ini anu bajunya adik kamu ya. Kok agak nyingkrang gitu. Oh lho. Iya, ini kok nyingkrang ya? Oh, iya, enggak. Ada kamu. Tiba-tiba tai lalat. Terpesona. Pangku. Beh orang bokongkonan tak pangku lagi goblok. Terpesona. Aku terpesona. Turun. Sopo? Turun. Ke arah-arah ini. Duh. Terpesona. Aku terpesona. Menatap wajahmu yang manis. Terpesona. Aku terpesona. Memandang wajahmu yang cantik. Bagaikan mutiara pula-pula matamu. Lagu gue lihat apa lah gue? Terima lagu ngono ae ra iso. Ya gue. Gimana? Terpesona.
aku terpesona. Habis makan soto ya? Kok tahu? Eh, hey, aku makan soto loh, Mas. Aku makan soto. Wah, ya ini ada taparnya. Apa lagu? Mesti capar loh. Mas Mustil, dalam. Ini laki apa perempuan? Eh. Aku lo laki, Mas. Ah, ada jenggotnya. Keinget ya, masih inget ya? Masih. Kamu ya masih inget, lah. Masih inget saya. Ayolah. Eh, delan ta. Lah wong lanang iki jalak tangane ngene. Lah ngene kok, Dek. Ya piye kene kerekane aku timbone kok. Iya, iya, iya. Eh, lah kowe lak pone pengen dadi wong dadi apa dak kowe? Eh? Kowe pengen dadi apa? Dadi wong. Lah lak pomene halu ngono pengen dadi apa kowe? Dadi macan. Kok sik macan itu? Cok goblok. Dadi apa? Diwarai kendengi. Apa? Kain. Benya apa? Loh iya loh. Iya nek kain ngene. Nek yo kain ngene. Nek kain mori. Oh. Dadi sabun. Ya Allah. Iya noh. Suka nyabun ya? Iya ndak. Oh ndak. Loh gak apa-apa, sabun itu kan wangi membersihkan. Iya, maksudnya aku lah dadi sabun tuh mbak. Iya. Aku dadi sabun. Dadi sabun. Sama nih gini. Ih kamu. Jadi namanya dadi sabun tuh. Dek sabun nih pikir. Dek. Lah kene mlebu timi buka toilet seret dicepot se adik dicepot blek adus pure mari ngono delok tingu lah iki sabune lah aku ning kono meneng ae meneng aku malah disekel cek langsung gane wajah seret mudun bayus sabune naik kuwi tet iya marek ngono sabune bleset dicekel bleset mlebu ning WC campur telek. Terus aku dadi cibuk. Beda neh. Apa artine? Ya cibuk no cibuk kae badus. Ben apa? Ya ben roh ketok kabeh kan. Mas ora dadi cici kan ketok tak delok dhek teko tek. Tek. Wah, tingat dhek lho dhek apa njukuk cibuk lho. Teko kene tek. Rene. Ya. Rene. Walah wis. Sembarang. Mari kene ya. Eh, mari kene ketinggalan ning kono. Lah sing lanang mlebu mandi kuwi. Cut. Ye. Dadi apa? Lampu. Aku dadi lampune toilet aku. Terus cek diuripne to karena apine kan peteng-peteng ta. Yeah, yeah. Iki lak subuh kan mesti adus to, Mbak ya. Oh iya. Yeah. Subuh-subuh. Oh, diskramas aku. Heeh, oh, diskramas mesti. Gak aku lampu jet rene kene terus lampune duk ngene di. Ora-ora cek. Dek kan ra roh. Aku ning kono meneng ngene karo ngene kan. Dek gak ngerti dek. Mari terus buka. Aduh lah, aduh ya. Iya, iya. Aduh ya, Bang ini ya. Tetap bukane. Lah. Terus cek terus dek. Tinggal dulu lah. Nang pas nyibok ning kene lah. Lampu ning gonku ning kono aku. Iya lho pernah roh lagi ya. Mari ini arek metu mbae melebu kalau gue pentung. Tiar ini gara-gara lampu ini. Apa lampu ini? Ganti lampu ini. Apa apa? Ayo. Jangkrik. Tante koi. Sama nih kemana sopo itu mbak? Nih ngujur rumah. Komplit pernah? Enak makku. Ma, mbak. Enak bapakku. Mbak, mbak, mbak gak enak. Lah, mbak gak enak. Mbak gak enak. Kapan gak enak? Loh, sing pian. Alah, ya wes lah aku dadi percele wes ben. Wes kapok aku. Saiki sampean nyanyi, Mbak. Oh, aku nyanyi. Iya, tak duwene karo kancaku. Oh, gitu. Enek no. Sopo? Wah, Pahmi kuwi to. Gary. Gary. Gary apa? Coklat tas. Ya. Gary. Gary, Cak Gary. Gila. Lah iki lho. Ya Allah. Iki lho seimbang. Eh, sik to. Wih mesti wih, iya. Awake cilik dhuwur. Lah, kamu masih tahu pokoknya awake cilik dhuwur. Balah wes toh gampang turu karo ngegit. Oh. Ming, aja ngenyek kowe kruk cah kuwi masa dhuwur. Wah, yo manuk iku gede. Manuk apa? Manuk apa? Manuk doro. Oh, manuk doro. Dhewe manuk apa kowe? Kowe pan manuk apa? Ning omah ndelok ase ya. Apa? Labet, Mas. Labet. Oh. Labet. Lho, labet iki cilik iki. Sing gedhe. Takum lengogas sama. Oh. Jadi memang kerut. Gila. Astagfirullahaladzim. Lah iya labet tak dikom kan jadi mati terus memang kerut mas. Innalillah. Piye to? Percil, kuntet. Gege bapak. Boyo sadar. Gege. Ini tuh wanita itu bukan untuk di mek-mek, bukan untuk di pojok-pojokkan. Wanita tuh harus dihormati mas. Aku ngambil kayak dek ya. Kasian ini mbaknya. Dari tadi sampai. Ya kan, Mbak?
Iya mas. Wes tak sama rodok rono mbak. Sama, aku bentuk tuturin jajal, soalnya tuturin sampai teko piro. Gih, pripun mas. Awakmu kudune ngerti to. Nggih, nggih Gus. Kono delok sing mirsani yo nek wong dewasa, nek cacili, apa pantes? Boten, Gus. Mbok wedok mbok kono nang ngene ngene, mbok demek-demek apa pantes nek diawasi kok kono? Mbok kono nang ngene iki, he? Boten. Nek wong sing ora trimo terus piye? Nggih. Mbok cekel tangane ngene iki, mbok demek pipine ngene iki. Nggih. Aku sebagai kancamu isi. Iya. Mbok demek. Iya. Wong iki mbok yo sing sopan sing tertib. Nggih, Pak. Untet barang e. Nggih. Tuwek goblok. Iku lho sing tuwek cengah e. Sapa mau sing pertama kali sapa? Untet lho. Lah kok jarene, "Eh, Cil, ku lho, lambe apa lho apik." Lah kok ngono to? Aku tak mangi, "Aja tetep padet lho, Edes duwe bojo alam, bojo ning omah ning kira enek." Lah kok ngono to, jangkrik ku tadi. Tak kudet. Senen ana. Sampeyan iki wis tuwa lho. Wis sepuh kudune nyontoni cah nom-noman. Lah kok muni ngene? Pindah sing apik. Mau muni ngene. Ngono pire? Engko lek kirene mesti ceramah ki engko lah kok ngono to. Omong ngono kuwi. Heeh. Sampeyan padha karo ngenyek aku, padha karo natang aku. Mak ngene lho. Dilone wis. Makan ngene to. Padat mbok aja ngono to padat engko lek aneh iki diseneni lek dhewe. Alah Hengki lho napane? Alah bocah dhuwur tok rawani karo wong lanang. Lah kok ngono. Omong ngono kuwi. Sumpah kuwi lho. Sik sini. Patonah kuwi. Sumpah. Kuwi krengo kuwi krengo. Kuwi krengo. Kuwi ngono jenenge. Lah iku fitnah kuwi jenenge, fitnah. Lho iya to, iya to. Mohon ame. Alah aku lak rene tak jongkrok-jongkrokne dhek tak antemi ngono jare. Ngomong ngono. Iya. Dadi kerja apa? Jawi ngono iki nek wedok. Nek lanang apa lanang mbok ngono. Benar tak tutuk lho. Karuan lho. Wong iki sing sopan ya, Mbak ya. Ini terima kasih banyak kepada Bapak itu. Hanya iki ndelok iki anu wong apa ngomong banyak. Wah, cengoh kuwi. Gede cengoh. Eh, Otet. Lah jarene ngono. Halah kuntet isone apa ngono jarene ngono. Ngomong apa we? Ngomong apa? Eh. Sik to. Eh, aku ngomong lho kapan lho. Kowe aja dadi tumbak dicucuki lho kowe. Ora tenan, Dat. Kowe jadi tumbak cucukan. Kowe kayak cucuk tumbakan kowe. Ora tenan kowe. Piye ngomongnya? Awakmu lah omongan karo aku to, Mang. Lah sak durunge aku omongan aku lah karo Hengki ning mburi. Terus? Alah kuntati ndek senengane wong wedok ayu-ayu. Orang nganu umur. Jangkrik aku sing rumangsa tua, Heng. Mbok ngono-ngono ini karmu apa? Ora tenan, mbok sumpah aku ora ngomong ngono kuwi tenan aku, bos. Mbok aku lu ngomong apik-apik. Lho, iya toh. Iya jare. Jare kuntati budak nulek ngono toh. Mau. Kuwi ngomong ngono, Heng. Heh? Ya ampun. Ngomong apa nih? Heeh. Ngomong apa nih? Lah kok ngomong lah, kuntat ya nek apane ora iso nyanyi ra. Sing ngomong sapa? Aku. Jajan. Wong ke mbok rumangsamu awak ning kene awake dhewe iki diundang karo Pak Ito. Siap-siap. Pak Ito ngerti apa kerjane? Dinas pariwisata. Ngawur iki. Duwe persewaan paling gede ning Blitar iki Pak Ito. Apa? Iki aku mau wis diomongi. Nek Pak Ito kuwi golek sopir go ngeter-ngeterni barang. Nah, soalnya gak apa-apa ben kene mbake. Tak rungokne Pak Ito iki sebagai ketua kuwi lho, study tour. Jadi golek sopir. Kok study tour apa to? Study tour apa? Persewaan. Persewaan apa? Ya persewaan gerabah ngono kuwi apa? Alat-alat pesta ngono kuwi. Oh, alah golek sopir. Iki golek sopir, Mas. Iki gajine iki setiap ngono kuwi ngeterne kuwi 5 juta. Gak kuwi ngeterne ning ndi? Ning Arab Saudi 5 juta. Iki wonge sugih tenan lho Pak Ito. Dicek kuwi tahu dadi sopir ora? Urung. Urung tahu melok-melok apa kerja ning gone apa terop-terop gong tahu. Wes. Lho, wis tahu ora? Dijajal sik, Jajal. Jajal. Urung. Aku pamit contohnya sopir. Lagi iki apa aku jadi sopir? Iki kene mbake iki engko dadi barang. Oh, wah, iya, sopir. Iya. Sopir sapa? Bapakmu kernet, Cek. Oh, aku kernet. Aku apa? Win kono, awakmu dadi anu, apa kuwi? Wesi, wesi, terop. Krek, dadi wesi. Bisa dadi kernet, kernet biasa. Iso. Blend ya. Iso. Tak ya, wis siap. Iya. Cek. Reng, neng, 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 neng. Ceng. Reng, reng, reng. Ceng. Montore lawas, Mas. Geo tisu lho bener tak bener. Reng, neng, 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 neng. Mas, kayak njibuk apa barang nih gudang, Mas? Ge. Reng, neng, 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 neng. Loh, lakon dasar tak sama laku. Aku ngejar. Ayo, Mas. Goblok. Reng. Lakon dasar. Mas. Apa? Hei mosok terope kok anu disendeni wong e Mas. Ora apa-apa. Barang iki disendeni ning terop. Oh alah. Eh, kok aku dadi barang. Yo yo sik to. Heng.
Wis siap? Siap. Dianggap dunggane. Oke. Iki sih lo barang kesini. Yuk. Iki ngeterne nengar. Urung-urung tekan. Iki ngeterne nih daerah anu Tulungagung. Isik tekan apa iku serengat. Isik tekan Kediri, Mas. Nek Tulungagung tekan Kediri. Ngulo wewong cah cewengah ya sopir. Aku golek dalan sing sepi. Walah. Arep Mas Tulungagung. Engko bali jukuk barang sing sitoke ta? Iya. Yes. Oh. Barang dhuwit ne, Mas. Iya. Bah kok seneng Mas bentine sopir Mas aku. Aku gak iso dengan nerak-nerak aku. Kok yo aneh, Mas. Sampeyan nyopir, Mas. Yes, yes. Nyapa? Personelnya gak roh aku. Nyapa? Jebul personelnya mundur. Walah. Maju. Nyapa kok mundur? Hei, warung bekas kita. Barangnya neng di? Neng kono Mas? Balik neng pertama mau? Zon. Hei. Waduh. Cit. Wes. Wah kau wasal aku. Loh. Ini barangnya kembangnya? Eh? Kembangnya? Iki loh. Zon. Aku gak, aku apa? Gak, yung kok awamu jebuk neng kok. Aku sopir. Hei. Tak kembangi terus ya. Ayo, budal Mas. Cek. Wah, ya rada penak. Oh. Wah, barangnya sih akeh Mas. Heeh. Jebone ya. Iya kok. Lah kernet nang ngono. Iya. Alah cetuk. Kagu. Hei, go blabak. Bohongan lo blabake. Rumahku. Kuwi nakal kuwi jenenge ora kan konsisten karo gaweanmu. Gak profesional ya men. Ben-ben ra profesional ra paten aku. Karo masaku. Iki lho kok nyanyi. Nyanyi Mas. Nyanyi apa, Pak? Lagu ini mau sih. Lagune apa, Mas? Sing hit mau, Mas. Baygon. Sing viral itu tadi. Ya ngomong viral. Lagunya apa, Mbak? Lagunya tadi, Mbak ya. Oh iya. Ayo coba apa? Coba. Oh itu. Iya, iya. Terpesona ya? Iya. Hehehe. Lah gak iso ngomong ta. Apa piye? Mas Pertil sampean ganteng kok jane. Aku iso muneng. Mosok dibisi. Awakmu dibisi aja. Nek tak bisa. Eh suarane. Suarane piye? Yo ngono kuwi. Mbak Jaja sampean tak. Mas bisi warung. Aku dibisi. Piye? Kene jane. Sampean tak bisi, Mbak. Apa le bisik langsung cecakem lho. Ya, ya enggak apa-apa ya. Gitu. Terpesona ya. Ya. Apa sama siapa? Apa ning toilet ya? Ya, heeh. Lah tak terne ne. Eh. Arep ning ndi? Nang empet nginang ngene. Kuwi anu saking ngempete Mas. Oh iya. Lagunya apa Mbak tadi? Mbak? Terpesona. Ya. Nanti oh, nyanyi bareng-bareng. Oh, sing ya. Aku sing cantiknya tingkah kamu ngono to, Mbak? Ya. Jajal sik. Jajal sik. Tekon ndi? Atau kok cantik-cantiknya kamu loh. Oh. Bagaikan muti. Kamu lihat apa ke sana? Pak Ito ya? Pak Ito. Ya. Pak Ito, lagunya terpesona Pak Ito ya? Pak Ito ningali Mas Pak Ito. Kuning jeruk kamar. Besok yang digayok di kamar. Ini langsung yang mana? Loh yang boleh, Mbak Saman pengen saya ngerti. Aku yang dindi gelem. Kamu jangan kubet-kubet. Gimana? Au. Tet. Tet. Eleng lah ya. Terus tuwek aku. Mampu gak salah situ lah gue. Terpesona ya. Ya, ya. Manajer soalnya. Yes. Oh, bagaikan mutiara. Bola matamu. Matamu suwek. Wiliriknya goblok. Wiliriknya goblok. Ripatmu rene matamu. Ya emang gitu. Bagaikan mutiara bola matamu. Ayo. Sampean. Mata-mata-matamu. Iya. Ya. Kene. Kontrol ning kene. Saya di sini ya? Iya, sama nengono. Lah, sama madep ngene ya. Madep ning Mas Hengki. Ah. Piye to? Aja Hengki nge-game. Oh iya. Janganlah, Mbak. Nanti kalau kamu mainan ya?
enggak. Kamu suka main? Iya ini mempermainkan wanita terus. Enggak, aku suka dimaini. Au! Jangan, jangan, jangan. Jangan. Kalau nanti kamu nanti kalau sama saya, kamu nanti bisa terkenop. Loh, gimana toh? Terkenop kan kamu kan pemain, suka main. Tapi suka. Aku suka dimaini. Mas Berzir? Mas Berzir? Ya, ini kamar-kamar kosong. Sabar, Heng. Sabar. Ini baju. Kamu ya sabar, Cil. Ya. Bagaikan mutiara bola matamu. Mata-mata-matamu. Mana, Pak? Enggak. Loh, matamu. Nada nih. Ya, pokoknya aku tak lebok-leboknya lah. Kita pas-pasnya lah, Mbak. Oh iya, iya, Mas. Iya. Pokoknya aku tak pas-pasnya, Mbak. Pokoknya tak pas-pasnya. Gula, anu saman meneng aja, Mas. Meneng aja, Pak. Pas-pas. Masa sampai dur aku ndek mesti pas kowe. Oh, apa ta kowe? Lah guru kopi lho, kopi lho nyanyi nadae. Duh.